perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang ku simpan dalam hati, tiada satu pun yang terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Takkan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Banyak perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang ku simpan dalam hati, tiada satu pun kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Dia peduli Persoalan yang kita hadapi, takkan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang tiap kita hadapi. Takkan pernah dibiarkan ku sendiri, sebab Allah mengerti. Takkan pernah dibiarkan sendiri, sebab Allah mengerti. Dia tak biarkanmu sendiri, sebab Allah mengerti.
Para sedherek kagunganipun Gusti Yesus Kristus, sumangga kaaturan jumeneng kita sami kekidungan kanthi kidung BMGJ 339 pada setunggal. Pamuji bebukaning pamanah. Pitulungan kita menika pinangkanipun namung saking sawapin asmanipun Yehuwah, Allah ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih Allah ingkang boten nilar ing pakaryaning astanipun, saha ingkang tansah netepi prastianipun langgeng ing salimin-laminipun. Tumrap ing kita sedaya sih rahmat lan tentrem rahayu ingkang saking Allah Rama kita, tuwin saking Gusti kita Yesus Kristus. Amin. Jemaat kaaturan pinarak. Pangandikanipun Gusti Allah minangka introitus kapendhet saking Yeremia 29 ayat 11 ngantos 12 ingkang wonten surahipun mekaten. Awit ingsun iki nguninani rancangan ingsun tumrap sira, yaiku rancangan tentrem rahayu lan dudu rancangan bilai, yaiku supaya sira kebak pangarep-arep kang becik tumrap ing besuke. Mangkono pangandikane Sang Yehuwa, lan samangsa sira sesambat lan sowan kanthi panyuwun marang ingsun iya bakal nyebadani panyuwunan ira. Para sedherek, semoga kita sambet kanthi kidung BMGJ nomor 7, kita badhe kekidungan padha setunggal lan 3. Dawuh pangandikanipun Gusti Yesus menggah pepaken angger-angger ingkang ageng piyambak punika namung wonten kalih kemawon ingkang wonten surahipun mekaten. Sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira, yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sapepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Taurat lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Matius 21 ayat 37 ngantos 51. Para sedherek kang kinasih, semoga kita sami ndedonga.
Allah Rama ingkang Maha Kawasa, Allah ingkang pinaringan kraton ing swarga mulya. Keparenga ing wancinjang menika Gusti, kawula sesarengan sambi sowan marek wonten ing ngarsa paduka. Kawula sami ngakeni Gusti, bilih kawula sedaya inggih manungsa ingkang kepak ing dosa. Pramila duh Gusti, ing wancinjang menika kawula sami nyuwun pangapunten ing dosa. Kawula sami ngakeni Gusti, bilih kawula saestu dereng saged ngelampahi angger-angger paduka kanthi tumemen. Semanten ugi bab katresnan dumateng sesami kawula inggih dereng saged ngelampahi sedayanipun kanthi saestu. Pramila duh Gusti ing manjinjang menika kersa paduka paring pangapunten dhateng dosa-dosa kawula. Paduka paring pitedah dumateng kawula sami Gusti supados kawula saged ngelampahi angger-angger ingkang sampun paduka ulang muruk dumateng kawula. Inggih namung wonten ing ngarsa paduka Gusti Yesus, donga kawula menika sami kawula unjukaken. Matur nuwun Gusti, haleluya. Amin. Saben tiyang ingkang sampun purun ngakeni dosa, sampun nyuwun pangapunten wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi kebak katresnan Gusti Yesus kepareng paring pawartos rahmat dumateng kita sedaya wonten ing setunggal Petrus kalih ayat 21 ngantos selangkung. Pitedah bab gesang enggal saking setunggal Petrus kalih ayat 21 ngantos selangkung yang wonten surah berkaten. Dudu kowe kang padha milih aku, nanging aku kang milih kowe. Sarta aku wis netepke supaya kowe padha lunga lan metokke woh lan wohmu iku lestariya. Dimen kowe padha kajurungana apa kang kok suwun marang Sang Rama atas jenengku. Iki pepakonku marang kowe padha tresna trinestranana. Para sedherek, semoga kita kekidungan malih kanthi kidung BMGJ 8-3 pada setunggal. Sedherek ingkang kinasih, wonten ing Yohanes gang 11 ayat 16 ngantos 17 Gusti Yesus paring pitedah bab gesang enggal ingkang ngaten suraosipun. Dudu kowe kang padha milih aku, nanging aku kang milih kowe sarta aku wis netepake supaya kowe padha lunga metokake woh kang wohmu iku lestariya. Dimen kowe padha kajurungana apa kang kasuwun marang Sang Rama atas jenengku. Iki pepakonku marang kowe padha tresna trinestranana. Para sedherek ingkang kinasih, semoga katuran jumeneng kita sesarengan badhe ngikraraken pangaken pitados rasuli. Monggo kawula dherekaken. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa,
ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking perawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib kelampai sedo lajeng kasareaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dinipun bungu malih saking antawisipun tiang pejah lajeng sumengka dhateng swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta pradin inggih patunggilanipun para suci. Punapa dening pangapunten dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Semoga kita sami kekidungan BMGC 106 padha setunggal. Para sedherek kang kinasih, semoga kita nyatunggalaken manah kita badhe lumebet wonten ing pandonga syafaat, semoga kaluwargaaken. Gusti Yesus keparenga kawula sami sowan marek malih wonten ing Astu Paduka. Ing wanci enjang punika Gusti senaosa kawula sami taksih kedah kebaktian wonten ing griya kawula piyambak-piyambak kanthi sastara streaming. Ananging bab punika boten dadosaken manah kawula sami nglokro. Awit kawula sami pitados bilih wonten pundi kemawon menawi wonten pakempalan kalih utawa tiga tiyang ingkang pitados kanthi asma Paduka badhe rawuh wonten ing satengahing kawula sami. Gusti keparenga ewanjinja menika kawula ngaturaken sedaya panyuwunan kawula lan sedaya rancangan-rancangan kawula inggih wonten ing jemaat Immanuel menika. Keparenga kawula sami ngaturaken gungi panuwun bilih ing ngantos dinten menika Paduka tansah paring berkah dumateng gesang kawula sami. Katitik ing wanjinjang menika Paduka tansah paring kesehatan tumrap badan kawula saengga kawula sami saged kekempalan lan saged sesarengan memuji asma Paduka. Gusti Yesus keparenga ing wanjinjang menika kawula ndedonga tumrap sedherek kawula ingkang wanci enjang punika mboten saged sowan marek wonten ing Asma Paduka. Kawula mboten mangertos Gusti menapa ingkang dados pambengan saengga para sedherek kawula mboten saged sesarengan sami ngluhuraken Asma Paduka. Lan ing wanjinjang menika Gusti, mbok bila wonten sedherek kawula ingkang nembe nandhang kasisahan lan keribetan wonten ing bali griyanipun. Kawula namung saged pasrah wonten ing Asma Paduka lan kersa Paduka paring pangluwaran dumateng para sedherek kawula menika. Kawula inggih kemutan dumateng sedherek kawula ingkang boten saged kebaktian ing wanjinjang menika, mbok bilih wonten ingkang nembe saged. Gusti kawula namung saged pasrah sumarah wonten ing Asma Paduka. Kersa Paduka paring kasarasan, kersa Paduka maringi kepulihan malih dumateng sedherek-sedherek kawula menika, supados para sedherek kawula saged pulih lan sehat kados winginipun. Ing wanjinjang menika kawula inggih ndedonga tumrap anak-anak kawula ingkang sampun mulai sekolah malih senaosa taksih kanthi secara online. Gusti kawula nyuwun panganti Paduka, kersa Paduka paring semangat lan kesagetan sarta kelancaran tumrap anak-anak kawula menika. Keparenga ugi ing wanjinjang menika kawula inggih ndedonga tumrap anak-anak kawula ingkang nembe sami pados pedamelan. Kersa Paduka paring pitulungan lan Paduka paring panggenan pedamelan ingkang cunduk kalian kesagetanipun. Matur sunuwun sanget nuwun Gusti, matur sanget nuwun. Kepareng ing ugi wanci enjang menika kawula ndedonga tumrap bangsa lan negari kawula Indonesia ingkang nembe ketaman musibah wonten ing pandemi Covid-19.
Gusti kersa paduka paring pangluaran supados pandemi Covid-19 niku saged enggal sirna saking tlatah bumi Indonesia. Kepareng ugi kawula ndedonga tumrap pemimpin bangsa lan punggawane negari menika. Kersa paduka paring kawicaksanan anggenipun sami ngayahi tugasipun supados negari menika saged lumampah kanthi tentrem lan raharja. Kebaktian ing wanjinya menika Gusti kersa paduka ingkang nganti kersa paduka ingkang nuntun supados kawula sami saged mangertos menapa ingkang dados sabda pangandika paduka. Semanten ugi abdi paduka ingkang ngayahi jejibahan babaraken firman paduka. Kersa paduka tuntun supados menapa ingkang dipun ucapaken sedaya inggih namung kersa paduka kemawon ingkang kelampahan. Inggih namung wonten ngarsa paduka Gusti Yesus Kristus sedaya atur panyuwunan kawula menika sami kawula unjukaken. Matur sanget Gusti Yesus. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilan Gusti Yesus Kristus, ing wancinjang menika kita keparingan wekdal misungsungaken berkah ingkang sampun Gusti Yesus paringaken dhumateng kita. Semoga kita sesarengan badhe misungsungaken berkah menika kagem Gusti malih. Keparenga kawula badhe nglandhesi kanthi firman ingkang kawula pendhet saking Kalih Korintus 9 ayat 6 ngantos 9 ingkang wonten surasipun ngaten. Iki gatekno wong kang nyebar satitik bakal ngeneni satitik lan wong kang nyebar akeh bakal ngeneni akeh. Saben wong pawawe dikaya kang dadi rilaning atine aja kanthi sedih utawa marga kepeksa. Awit Gusti Allah iku ngasihi wong kang pawewehe kanthi sukarila lan Gusti Allah kuwaos ngluberake sawernaning sih rahmat marang kowe kabeh supaya kowe padha tansah kacukupan ing samubarang lan padha linuwia anggonmu nglakoni sarupaning panggawe becik. Kaya kang katulisan panjenengane ngedum-ngedum panjenengane maringi marang wong miskin keadilane tetep ing saklawas-lawase. Puji Tuhan. Kanthi mideng-ing kantong persembahan, semoga kita badhe kekidungan malih kanthi kidung BFGJ 110 dasa gangsal. Padha setunggal. Jemaat keaturan jumeneng, semoga kita ndedonga. Gusti Yesus sowan malih wonten ing ngarsa paduka, kepareng ing wancinjang menika Gusti kawula sami ngaturaken pisungsung arupi arta ingkang kawula pendhet saperangan saking berkah paduka ingkang kathah wonten ing pagesangan kawula sami. Gusti Yesus kersa paduka sucikaken pisungsung menika supados migunani tumrap gereja kagungan paduka wonten ing mriki. Ananging Gusti Yesus ingkang lakungaken kersa paduka inggih paring pangertosan dumateng kawula sami supados kawula saged misusangaken jiwa lan raga kawula kangge ngluhuraken asma paduka. Inggih namung wonten ing asma paduka Gusti Yesus donga menika sesarengan kawula unjukaken. Haleluya.
Amin. Jemaat keaturan pinara. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus, monggo kita sesarengan badhe maos kitab suci. Ing wanci jam menika kula pendet saking Yeremia 29. Kalau pendet saking Yeremia 29 ayat 11 ngantos 11a. Yeremia 29 ayat 11 ngantos 11a ingkang wonten surasipun mekaten. Awit ingsun iki nguninani rancangan ingsun tumrap sira, yaiku rancangan tentrem rahayu lan dudu rancangan bilai, yaiku supaya sira kebak pangarep-arep kang becik tumrap ing besuke, kang mangkono pangandikaning Sang Yehuwa. Lan samangsa sira sesambat lan sowan kanthi panyuwun marang ingsun iya bakal njebadani panyuwunanira. Samangsa sira ngupaya marang ingsun bakal ketemu lawan ingsun. Manawa sira nakokake marang ingsun kalawan gumolong atinira, ingsun bakal marangake sira ketemu kalawan ingsun. Puji Tuhan. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus, kepareng ing wanci jam menika kawula badhe khotbah mawi basa Indonesia supados khotbah kawula saged dipun mangertos dening para sedherek terutama yang nem-neman supados mangertos menapa yang dados dawuh pangandikaipun Gusti Yesus Kristus. Saudara-saudaraku yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, bacaan kita pada pagi ini adalah dari Yeremia 29 ayat 11 sampai 14a. Di sana dikatakan bahwa Tuhan Yesus mengerti akan kehidupan kita. Tuhan Yesus paham betul apa yang menjadi kebutuhan hidup kita. Dan Tuhan Yesus sangat paham jauh melebihi kita sendiri. Yang memiliki hidup kita ini adalah Tuhan. Jadi Tuhan sangat tahu mengenai kehidupan kita. Itu filosofinya, atau itu garis besarnya dari firman yang Tuhan berikan kepada kita pada pagi ini. Saudara-saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, saya akan memberikan satu gambaran. Ada sebuah filosofi, yaitu dari sebuah jam. Mungkin ini dulu pernah saya pakai untuk ilustrasi. Jam itu adalah sebuah alat yang menunjukkan waktu, dan jam itu sangat tergantung oleh kita sebagai manusia ataupun kita yang memiliki jam itu. Pada waktu kita memasukkan sebuah baterai ke dalam jam dinding, maka jam dinding itu mulai bekerja menjalankan tugasnya. Detik demi detik, menit demi menit, dan jam demi jam ia terus bekerja sampai baterai itu habis, dan jam dinding itu bekerja tanpa pamrih apapun. Dilihat orang atau tidak, ia tetap berdenting. Dihargai orang atau tidak, ia tetap berputar. Meski tak seorang pun mengucapkan terima kasih, ia masih tetap bekerja. Saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan, ketika Tuhan menciptakan manusia, ia juga memberi baterai di dalam kehidupan kita. Baterai itu adalah napas kehidupan kita. Dengan maksud agar kita bisa bekerja dan berkarya serta membagi berkat terhadap sesama di lingkungan kehidupan kita atau di tetangga sekitar kita. Dan selama baterai itu masih hidup dan berfungsi, biarlah kita selalu dan terus untuk bisa melakukan hal-hal yang baik dan berguna bagi sesama tanpa memusingkan diri terhadap pujian ataupun penghargaan dari manusia. Sekalipun hal-hal yang baik yang kita lakukan tidak dihargai oleh orang lain, kadang-kadang justru malah dicemooh oleh orang lain, golek pamrih dan sebagainya. Saudara yang terkasih dalam Tuhan, karena Tuhan Yesus tahu dan tidak pernah menutup mata terhadap kita untuk segala yang kita lakukan ini, Dia akan menghargai dan memberikan kita upah kepada orang-orang yang dengan setia menjalankan tugasnya dan panggilannya dengan sebaik-baiknya. Di dalam Galatia 6 ayat 9 dikatakan, janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya, kita akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. Saudara-saudara, ini pesan Tuhan kepada kita sebagai orang yang percaya kepada Tuhan.
Jadi apapun yang saat ini sedang kita jalani, apapun yang saat ini sedang kita alami, jangan pernah kita menyia-nyiakan kehidupan kita ini untuk berbuat baik kepada sesama kita. Juga di dalam Ayub 42 ayat 2 dikatakan, "Aku tahu bahwa engkau sanggup melakukan segala sesuatu dan tidak ada rencanamu ataupun rancanganmu yang gagal." Firman Tuhan mengatakan bahwa rancangan Tuhan berbeda dengan rancangan manusia. Apa yang kita inginkan belum tentu sesuai dengan rancangan Tuhan. Kadang-kadang Bapak Ibu dalam kehidupan ini kita sering merencanakan segala sesuatu di dalam kehidupan kita. Namun seringkali kita juga merasa kecewa karena rancangan kita ini tidak terjadi, tidak sesuai dengan kehendak kita. Tadi sudah saya katakan di depan, Tuhan itu tahu betul apa yang jadi kebutuhan hidup kita. Tuhan itu jauh lebih mengerti apa yang kita butuhkan, apa yang kita perlukan. Oleh karena itu kadang-kadang manusia sering mengeluh, kadang-kadang manusia sering berputus asa bahwa di dalam kehidupannya ini tidak sesuai dengan harapannya. Padahal di balik itu Tuhan mempunyai satu rancangan yang luar biasa bagus. Tuhan memiliki rancangan yang sempurna dan manusia tidak dapat menyelami pikiran Tuhan. Ini yang perlu kita pegang. Hal ini yang seringkali membuat kita tidak mengerti. Begitu pula setiap pergumulan dan tantangan yang kita alami seringkali membuat kita menjadi kecewa ataupun tawar hati. Ini yang terjadi dalam kehidupan kita, Bapak Ibu. Tetapi sebenarnya apapun yang terjadi dalam hidup ini, jangan sampai membuat kita ini ngelokro dalam kehidupan kita. Dan satu lagi, jangan sampai apa yang terjadi dalam kehidupan ini membuat kita kecewa dan putus asa. Apalagi sampai menghujat Tuhan. Kenapa Tuhan tidak memberkati saya? Jangan sampai hal itu terjadi. Karena Tuhan jauh lebih mengerti kehidupan saudara, jauh lebih mengerti kehidupan kita daripada kita sendiri. Saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan, sekalipun rancangan kita tidak terwujud, kuncinya satu, tetaplah bersyukur. Sebab di dalam segala keadaan Tuhan memiliki rencana yang jauh lebih baik dari rencana kita sendiri. Tuhan tidak pernah merancangkan hal yang buruk buat kita. Kadang-kadang kita ini merasa, kok aku ngene terus, kok Tuhan tidak memberkati aku dan sebagainya. Sekali lagi saya katakan, Tuhan lebih mengerti akan hidup kita di masa kini maupun di masa yang akan datang. Kita bisa lihat di dalam Roma 8 ayat 28 dikatakan, Ia bekerja di dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi kita yang mengasihi Dia. Kuncinya itu. Kalau kita merencanakan segala sesuatu, kemudian semuanya kita jalankan sesuai karakter kita sendiri, tanpa melibatkan Tuhan di dalam segala rancangan hidup kita, mustahil Tuhan akan memberkati kita. Oleh karena itu Bapak Ibu dan Saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, saat ini apabila kita sedang mengalami segala sesuatu di dalam kehidupan kita, yakinlah itu adalah proses menuju kebaikan yang memang harus kita lalui. Artinya setiap perkara yang terjadi, yang pernah terjadi, yang kebetulan terjadi saat ini, itulah proses yang Tuhan maksud. Itulah proses yang memang harus kita jalani. Dan percayalah, pada endingnya Tuhan akan memberkati hidup saudara dan saya. Di dalam Yeremia 11 tadi dikatakan, Yeremia 29 ayat 11, rancangan Tuhan itu adalah rancangan yang penuh kebaikan dan memberikan hari depan yang penuh pengharapan. Jadi jangan pernah keadaan buruk membuat kita menyerah atau menjadi pesimis. Di dalam kondisi apapun kita harus tetap kuat sebab rancangan Tuhan itu adalah baik atas hidup kita. Saudara-saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, dalam firman Tuhan juga dikisahkan tentang Ayub yang secara tiba-tiba mengalami ujian yang begitu berat di dalam hidupnya. Ayub mungkin tidak memahami maksud Tuhan. Kita semua tahu cerita tentang Ayub bagaimana dia adalah orang yang sangat kaya pada saat itu. Tahu-tahu dia jatuh miskin dan segalanya sirna di dalam kehidupannya. Namun Ayub tetap setia kepada Tuhan. Meskipun semua meninggalkan dia, meskipun dia diterima dicerca dan sebagainya, ditimpa sakit penyakit dan sebagainya. Namun setelah Tuhan memulihkan kondisi Ayub, akhirnya dia baru menyadari bahwa Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu
dan tidak ada rencananya yang gagal. Ini yang harus kita pegang. Oleh karena itu Bapak Ibu dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, saat kita mengalami masalah dalam kehidupan kita, saat kita mengalami sesuatu yang di luar kemauan kita, hendaklah kita tetap kuat dalam setiap proses yang kita alami. Majulah terus, sebab di balik proses itu kita pasti melihat rancangan Tuhan yang jauh lebih baik. Kita harus memiliki penyerahan diri kepada Tuhan. Ini kuncinya, penyerahan diri kepada Tuhan. Kalau kita merasa Tuhan tidak sayang kepada kita, sangat keliru. Selama kita mempunyai satu penyerahan diri kepada Tuhan, percayalah, pada saatnya Tuhan akan memberkati hidup saudara dan saya. Kita perlu percaya bahwa Tuhan sedang merancangkan sesuatu kehidupan yang terbaik buat kita. Saat kita berserah, maka Tuhan akan bekerja secara luar biasa dalam kehidupan kita, dan Ia akan menyatakan rancangannya yang sempurna di dalam kehidupan kita. Saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan, bila saat ini kita belum memahami rancangan Tuhan, janganlah kita bimbang, janganlah kita ragu, janganlah kita merasa bahwa Tuhan kok tidak perhatian kepada saya. Marilah kita tetap berfokus pada Tuhan sampai Ia menyatakan rancangannya yang terbaik bagi kita. Tuhan akan menyatakan semua indah pada waktunya. Jangan pernah takut untuk masuk di dalam rencana Tuhan, karena rancangannya itu sempurna dan tidak pernah gagal atas kita. Saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan, bagi kita yang percaya kepada Tuhan, kita harus punya rasa penyerahan diri tadi. Kuncinya di situ. Rancangan Tuhan adalah membawa kepada kebaikan, kemenangan, dan kesejahteraan di dalam kehidupan kita. Rancangan Tuhan akan membawa kita kepada kemenangan demi kemenangan, dan kita harus meyakini itu. Memang ada prosesnya, tidak serta-merta apa yang kita minta hari ini besok Tuhan jawab. Tidak bisa seperti itu. Itu adalah kehendak kita, bukan kehendak Tuhan. Oleh karena itu saudara-saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, satu, kuncinya penyerahan diri kepada Tuhan. Dua, kuncinya kita percaya bahwa proses ini semua adalah atas seizin Tuhan di dalam kehidupan kita. Mari mulai saat ini kita belajar menyadari tentang rancangan Tuhan ini di dalam kehidupan kita. Yakin dan percaya bahwa Tuhan akan memberkati kehidupan kita untuk selanjutnya. Kesimpulannya adalah yang pertama, kita harus berserah sepenuh hati bahwa Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu dan tidak ada rencananya yang gagal atas hidup kita. Yang kedua adalah Ia bekerja di dalam segala sesuatu di dalam kehidupan kita dan untuk mendatangkan kebaikan bagi kita yang mengasihi Dia. Kesimpulan yang ketiga adalah rancangan Tuhan itu adalah rancangan yang penuh dengan kebaikan dan memberikan hari depan yang penuh pengharapan. Kiranya firman yang singkat ini bisa menjadikan iman kita bertambah-tambah dari hari ke hari dan bertambah percaya kepada Tuhan bahwa proses hidup ini semuanya adalah seizin Tuhan terjadi di dalam kehidupan kita. Yakin dan percaya serta berserah diri kepada Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, semoga kita lumebet wonten ing swasana sidhem permanem. Kita nggadahi wedal kangge nyuwun utawi ndedonga dhumateng Gusti. Mangke kita tutup kanthi donga Rama kawula. Sumangga kita lumebet wonten ing swasana sidhem permanem. Gusti Yesus suwan malih wonten ing astup paduka. Kawula sami ngaturaken gunging panuwun Gusti, bilih paduka sampun maringi kawula sedaya firman ingkang sae, firman ingkang dadosaken kawula sami saged mangertos bilih paduka tansah kagungan kersa utawi nggadahi rancangan ingkang sae tumrap gesang kawula sami. Gusti saestu kawula pitados paduka badhe maringi kawula menapa kemawon ingkang dados kebetan gesang kawula wonten pagesangan menika kanthi sae lan kawula nggih pitados bab menika Gusti. Awit paduka menika inggih piandel kawula utawi sandaran gesang kawula. Matur sangat nuwun Gusti awit firman ingkang sampun kawula mireng ing manjing jam menika.
Kawula inggih badhe nyampurnakaken sedaya pandonga kawula menika kanthi donga Rama kawula ingkang sampun paduka ulang-ulang dumateng kawula sami. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma Tuhan mugi sakasucikna. Kraton Tuhan mugi rawuh. Kraton Tuhan mugi kalampahana kados dene wonten ing swarga, inggih makatono ugi wonten ing bumi. Mugi kawula sami Tuhan paringi rejeki kawula sak cekapipun ing dinten punika. So Tuhan mugi ngapunten cakathahing kalepatan kawula. Kados dening kawula inggih sami ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dumateng kawula. Punapa malih kawula mugi sampun ngantos sami katandukaken dhateng panggoda. Mugi sami Tuhan uwalaken saking pangawak dursila. Awit dening Tuhan ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan langgeng ing salami-laminipun. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, semoga kita sami kekidungan kanthi kidung BMGJ 353 padha setunggal. Para sedherek aturan jumeneng. Semoga kita sami wangsul saking griya pamujan bangun miturut lan setya marang Gusti Allah lan uripa kanthi kudus awit Allah iku kudus lan tampanana berkahing Gusti. Sih rahmat lan tentrem rahayu ingkang saking Allah Rama kita saha sing Gusti kita Yesus Kristus punapa dening sunaring pepadang ingkang saking Sang Roh Suci mugi tansah nganti gesang kita wiwit samangke ngantos ing dumugi salami-laminipun. Amin. Kidung BMGJ 8 kalih padha setunggal. percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu
Ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti